mentro sing penting anak-anakku ya do dreleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Reno-reno saiki ning Polsek. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk aku ya ngumon. Ora Bu, oleh-oleh. Heeh, Pak. Terus apa? Njupuk apa le? Ya engko sak enduke, Pak. Ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek. Wah, glelek. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati iki nang kuliah ora diterke. Oh, anakku nang Polsek kuliah diterke. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora ora ditutke dilindungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkarane ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget masaku kuwi. Omong-omongan karo iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki butuhke ilmu. Lho, aku punya ilmu kedegayaan. Ora ilmu kedegayaan iki mecandas kuwi piye? Reng sabar. Kemut-kemut sirahku truk. Musuh wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, IPA. Yo isi maca. Wis akrab karo Iwan. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Woi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya ora nang kepethuk aku to. Aku petuk yang mlesek ning buku ana kepethuk ora. Wis tekan semua. Mangkel. Hop, gila ya aku ngomong karo cah siji iki goblok banget. Saya ngomong ilmu gede. Oke. Fakku. Wah, fakmu. Berarti nembang apa-apa iso. Neno. Sriune mesti kudu. Gending. Cah pinter iki. Terus Tresna lan sebaya mati. Rene bebangan kuwi dadi kethuk sriuning dodol kethuk anu pelok coba pelok oke aku nek sing pancen ora oke sing ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe mingkar mingku ring ukara apa ya? Semarang pinter terus ke akarna rono karena citane karena ayo marti siwi Sinawung ora nyaur. Ayo. Resmine kijing kijing jembleki dasmu. Wis sampeyan aku kaya apa emosi. Apa emosi nek nek musuh siji goblok ngayal petok. Wis ora ngerti ilmu babar blas. Lagu terus. Oh iya. Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku wong modern terus. Ah iya. Aku nek nang omah nyetel basa lagu-lagu modern. Oh iya. Dangdut. Ya. Aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama. Nek Jawa Roma Irama.
Aku melarat. Akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa ora bener terus. Paramet. Iya. Ya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi ta kowe, ora tuku rong nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Lagune sapa kuwi? Roma Irama. Ada Mbak Dukun. Ngendi? Gosiki. Sedang ngobati pasiennya. Alam. Wah, pinter. Aku namanya lagu ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Didi Kempot. Edianane lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Aku tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua wis nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ayo. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nempang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Lah iki ngono ae malah gaya kok. Ha. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis apa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyindir goreng? Ora caturan, ora nyindir nyoben, ora caturan. Ora omongan. Ngono takon iki sing apik le mangsulan reng. Aku takon apik-apik bojomu wis ora nyindir kok. Ora. Terus. Ana tak ngerti bojone iki bareng nyindir urung. Sak tanggaku ya. Antel lho kowe. Ngopo to? Ame cewek bojone gareng kan celat. Nek nyindan iki lucu. Cicitku. Aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu, monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu iki? Aku ya apa? Oh, alang kacamata to. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ro jaran? Jaran ki kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan niku jaran. Kene tanggung ngandong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Mau kacamata to. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ro jaran? Jaran ki kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo.